Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki di donya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng ndi? Enteng ra dihisab, berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, dikai nikmat ora dikai nikmat apik dikai nikmat wis anggap bae ngono. Akhire sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yaskur iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru ang mestine nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhi awak dhewe man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa mung sak temene Allah ghaniyun kundat sing ora butuh. Semuge maknane ora butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Dawuhan kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ngene rungokno. La yazni hina yazni wa huwa mukmin wa la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mukmin. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa apa? Besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari apa? Islam. Jadi niku jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali walidak terus ayat wa may yaskur fa inna ma yaskuru li nafsi. Wa mang kafaro. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa mang kafaro ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, betul mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani aashkuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, aashkuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal yang biasa mbok pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingane wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngajine ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir ngaji rata cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala ing. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam yo kacung bar syukur kok langsung menculot ora Islam. Iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya? Dadi wong ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener, sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit wis bahaya. Nek duwe ra apa-apa iki bangsa seneng wis
bahaya. Kowe kadung seneng terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati rasul iku ya qaumit tabiul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajra. Dadi ciri utama rasul iku rapati seneng dhuwit. Lah ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantese urip ya butuh dhuwit. Tapi go lucu-lucunan wae aja diimani. Nah kowe kan iman tenan ora duwe dhuwit kukar-kukur terus ra iso turu. Donya entek car runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa mang kafara. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluani aaskuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darai. Ndak seperti itu madzhab ahli sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari nopo Islam. Nek trimo bodho niku identitas wis biasa wae. Bodho ni kan terlatih mulai cilik. Lah cilik wae kon sekolah sing bebo loro, mulai cilik wis pinter napa? Pinter bodoh, terlatih tenan. Ya kurang anti kafir ya mau bodoh nih jenenge. Dosa ya mbon sepuro pangeran ya ora sida. Dosa. Wa man tisapane wong kafir ku ngafiri sapa man. Ngafiri an-nikmata ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa inna wa hamka satamne Allah ghaniyun dat sing semugi an khalqihi sangge makhluk Allah hamidun dat sing terpuji mahmudun tegese ingkang den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Wazkuran ilinga sira Muhammad izqala nalikane dawuh sapa Luqman libnihi maring anake Luqman wa halite Luqman yaidzuhi wa nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu dawuh ngene ya bunayya la tusyrik billah ya bunayya hu anak ingsun tashiru isfaqen utawa lafat bunayya tashir sing krana welas. Maksudnya ngene anake ya wis tuwa tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik. Mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe brengosen lae le rene tuwak-tuwak diundang. Le mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwek iku aneh. Kula nu gak saiki tuwek wis kiai. Wong grisuk nu dereng tengene ibu takokno bahak ning ndi wis sarapan ta urung. Padahal wis tuwa. Kadang nganti isin kula. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jeneng wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Wis setahu kula jeneng ngoten. Wis ngoten. Mbon aku mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan digolek ibumu kon sarapan. La tusyrik aja syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Nggih dianggap hukum napa? Mulane kritiknya Said Romdon Al-Buti kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat kula riyen nate mucal Mahatali kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane Said Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng pundi Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah, karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah, sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab syafani tabib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan kenapa mereka tidak ngukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nak obat gak kafir.
Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir bisa? Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak bermangan, hen gak mangan nih, gak Gus. Kenapa wis warak? Lah kok warak bermangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdan Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetap yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, "Kenapa hen ngaji ngantuk?" Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak di duwe? Lah wingi lara, nggih. Saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. Mereka semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Ya sesuai kan? Kenapa? Hen, wingi keriting kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir. Mereka ngisnatno fi'lu selain Allah. Lah nek kowe kepengin ahli tauhid tenan, kenapa keriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora di dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Kos-kos terus. Sembrono. Jadi makanya ini masalah, ya mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata al-adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan, ya butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wes aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nak ra tak wangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kaya nulungi Allah, tapi ning atine wong mukmin ora kok nak Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Oh ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah, istilah ya nulungi Allah. Mas Ruhin yo tau ngomong ngono. Aku tak pikir mok Gus Ba. Sing dibutuh dipikir kowe lha apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane ya mikir. Meskipun ya ora manfaati, tapi kan go kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa ya tahu mikir. Aku seneng dunia pokoke ndongakno supaya Gus Baksiat sawangane kan buta. Dol dongaku luwih mandi timbang dongane dhekne. Tapi kan nggo nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ra tak bela Allah. Kerepotan ya ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan ku mahmale alal mahabbah, mok saking senengi. Lha iku disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ana Islam takoki, kowe gak nulungi Allah, Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud, Allah ora butuh sujud tem. Siti jenar kowe. Bocah kok sembrono. Mulane omongan niku ya ora usah ngaji, mulane wong ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya kalau ulama mereka ya damai, ya udah kecil-kecilukan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kayak ruhin-ruhin terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya apike ruwet ben go rame-rame nang donya, njen donya nggone napa? Ruwet darul bala, njen donya napa? Darul bala, manjen gue beke napa? Bala. Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibeto napa? Adat. Mane disebut ulama mulai riyen dawuh al adat muhakkamah. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat do longgar, misale bar kenapa wareg ya muni bar mangan. Kenapa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ana. Ya omong ae napa? Omong wae. Ya
Lah nek mbok mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, kita tak dongakno selamat. Nak ora, oh lara. Terus mbok mafhum cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni Assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni Dik kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulane bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah nek omong wis ora ana gunane. Omong ku asline kan wis ora ana gunane wong wis ya mesti gimana gunane wong nggawa aduk ning jeding rugen tak takoki ning dihen badhe adus ngono. Karuan maro jeding ya sampeyan pepe adus. Ya sing cuma patese ditakoki yo. Jawab. Mosok maro jeding ape ngobong jedingan yo lucu. Mosok jeding ape di ngobong. Kan yo ora lucu. Ya biasa wae omong wis ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Misale meniti ben pengising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing ape ngising ya ora rugen to. Tunggal kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya boleh balen ya innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Wis ngono tok ora kok nek ora tak bela Allah. Wah, yo kafir kowe darane. Yes pokoke angger seneng mesti ana ekspresi. Yes ngono tok ora kok diterus-terus to, paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur men nak donga. Ya nak contone donga lah nak sujud. Terus kemene Allah ning isor. Ya ora ana ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nak Allah fi makanin ulwiyin di tempat yang terhormat kita donga mengadahkan tangan kelah. Ya wis ngono tok. Wis di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ya ana sing diomongno. Misale ki madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Lah saiki berarti ki sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mek kiblat, tunduk entep Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora ero. Kabeh anggere salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takok, "Apa ning ndi?" Ya mergo pantese ketemu kancaku takok, ya ora ana maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Karuan bedina ketemu amen takoki apa ning ndi, sing takoki mangkel tapi ya. Mengarep. Lah kok ndi kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijawab ngono mangkel ta ora jawab? Mangkel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon di bar nyate. Iku sing takok seneng. Senajan ana jawaban sing mesti luwih bener.
Bening dia mengarap. Konti kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mulane ora ditompo. Senajan to. Bener banget rati mau bener. Nah, mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahab. Mulane Rabi'ah